Walama anjatan swangsane teko sapa rusuluna pira-pira utusan kita teko luton ing Nabi Lut. Mau kan diskusi dengan Nabi Ibrahim bahwa kita ini mau menyiksa kaum Nabi Lut. Wes pokoknya berdiskusi macam-macam terus saiki gentenan teko tenan ing Nabi Lut. Si A mongko digawe susah sapa Nabi Lut bihim sebab kedatane malaikat. Manane hazana bisa babihim. Tegese susah sapa Nabi Lut bisa babihim sebab tekane para malaikat. Wadha lan dadi rupek sapa Nabi Lut bihim sebab anane para malaikat apane daran apane dadane. Sodron tegese dadane. Dadi Nabi Lut dia tamu ora kok tambah seneng tambah sumpek mergo tamune ganteng-ganteng. Kuwatir digrebek dipaksa melakukan perbuatan sodomi. Malaikat padha dene. Malaikat yo seneng gampang. Wis karuan kaum Nabi Lut seneng wong ganteng. Dene macak wong apa? Ganteng. Mulane jarak iki yo ana sanate. Dadi jarak iki yo ana apa? Sanate. Dadi mulane wong ojo rupek ilmu. Dadi jarak ku yo ana apa? Ana sanate. Li annahum krana sak temene para malaikat hisane wujuhi ku ganteng-ganteng raine fi surati atyafin ing dalam gambaran tamu. Dadi bebo tamu tapi ganteng. Biasanya anak cah ganteng dipaksa melakukan hubungan sodomi. Terus malaikat terus ngerti ngono malah macak nopo. Nah, ternyata malaikat yo ahli strategi, yo politik. Mergo nak macak ganteng iku kaum Nabi Lut terus berebut ape nyentuh, ape dijak sodomi. Akhirnya tertarik kabeh teko. Nah, tertarik teko kan gampang jaringe. Lah nek dekne kaca elek terus kumisen elek kan ora ono sing teko. Jadi wis dipikir padahal ora tau sekolah politik tapi wis pinter lho jenenge malaikat dia pinter. Bareng dekne ganteng, kaumnya terkonsentrasi di situ. Mergo kepengin berbuat mesum mbek sinten? Malaikat. Bareng terkonsentrasi di situ kan nyeksane kan gampang. Malike kan fokus terus kena. Lah nek orang ganteng kan tetep ning omah masing-masing. Kan nyekeli sitok-sitok kan repot. Iku pintere malaikat. Dadi yo kabeh iku ana ilmune. Ngene ngaji ben roh napa? Ben roh napa? Ilmu. Li annahum pokoknya ngeten nggih kula warai Quran nggih. Mbok nek sampean kudu yakin dalam konteks ini saya benar. Mulane sering salah lah kula nek masalah Quran fanatik ya. Pangeran ku nak gawe perkara sawangane salah lah itu tetep bener. Kayak ini kan malaikat iku wis ngerti nak kaum Nabi Lut senengane sodomi. Tapi malaikat malah macak nopo? Ganteng. Karena dengan macak ganteng mereka akan datang semua. Nah, pas datang semua itu kalau mau mengadab kalau mau menyiksa contoh paling gampang Nabi sinten sing terkenal minggat niku. Nabi sinten? Yunus nggih. Pokoke Qur'ane muni abaqo terjemahane minggat, abaqo terjemah tindak ya aneh. Wong redaksine Quran is abaqo ilal fulkil masyhun. Delok ning kamus, abaqo itu tindakan apa minggat? Is abaqo ilal fulkil masyhun. Fasahama fakana minal mutahadin. Faltaqamahul hutu wa huwa mulim. Terus itu ayat falaula annahu kana minal musabbihin lala fi batnihi ila yaumi yub. Sampeyan saiki tak bedheki. Nah, kersane pangeran mesti apik. Nabi Yunus iku wis ngancam kaume, kowe nek ora iman iku disiksa. Mesti disiksa. Ukurane kapan Yunus? Ukurane 3 dina, maksimal 3 dina. Angger kowe ora iman mesti disiksa. Hari setelah beliau memperingatkan begitu, ternyata kaumnya tetap maksiat, tetap kurang ajar. Hari kedua ya tetap kurang ajar. Bareng hari ketiga, Nabi Lut ora diutus minggat, ora diutus hijrah, cara bahasa halus ora diutus tindak. Kakuati terus minggat. Lucune pangeran, lucu dalam hukum akal loh ya, tentu pangeran kabeh ono hikmah. Minggate Nabi Yunus itu disalahno. Nabi ora dikongkon lunga kok. Nabi ora oleh minggat, ora oleh mutu. Masih Nabi Muhammad dikepung koyo ngono oleh kafir Quraisy rawani hijrah. Nah ora diperintah Gusti Allah. Bondo ono. Walhasil akhirnya Nabi Lut iku minggat. Terus ana redaksine Quran ngono kok minggat. Nah, ben sopan muni tindakan, tapi redaksine apa kok redaksine minggat. Bareng minggat numpak perahu tanpa arah. Tengah laut ana gelombang. Terus mereka duwe mitos, duwe keyakinan. Nak perahu ape kerem, iku perkarane ana sing minggat. Fasaham diundi. Mergo muatane kudu ilang sitok nang ben ringan. Diundi pertama metu Nabi Yunus. Karena mereka orang terhormat, ampun jenengan diundi meneh nek ana sing metu rugen. Diundi neh tetep nang. Nek ana sing metu Mustofa, ayo metu neh Nabi Yunus. Akhirnya
Ya sudah, fasahama dia kalah undian terus dia turun sendiri kemana? Karena dianggap dolim oleh Allah. Diuntal liwat. Pokoknya cara kiai kuno darani wak nun. Sasa iki ngono muni wak paus macam-macam. Sing jelas gak teri lara sedeng pokoke sementing aja. Aneh-aneh ngono muni wak paus ono muni. Nah, ini rungokno gak unike pangeran. Bareng hari ketiga kaum Nabi Yunus ternyata nginceng omahe Nabi Yunus. Oleh nginceng ini. Bareng diinceng Nabi Yunus gak ono. Mergo pikirane kaum Nabi Yunus sing bodoni ta ora, nak ape ana siksa. Nak pancen ana siksa tenan mesti dekne wis minggat. Mosok ape nek siksa kok tengok-tengok ning omah. Diinceng gak ono tenan Nabi Yunus. Wah, berarti tenan ape ono siksa. Akhire tobat kabeh sak kampung. Jadi pangeran ada rencana minggate Nabi Yunus disalahno. Tapi mau ora minggat malah fatal perkarane. Jare apa ana siksa kok turu kemulan kan berarti. Iku pangeran. Jadi pangeran iku sunik. Paham ya? Lalu jogeman jagal mbek pangeran. Tak balik meneh ya minggate Nabi Yunus disalahno pangeran to ora? Disalahno. Bareng diinceng omahe ternyata Nabi Yunus niku ora wah tenan iki. Lah piye umpama dekne jek ning omah kita yakin Yunus bodoh nih mosok ape ana azab kok ditantang tengok-tengok. Akhir iman kabeh. Barang iman kabeh Nabi Yunus berjuntal liwat karena dia orang soleh kan maca tasbih kan falaula annahu kana minal musabbihin dia maca tasbih masyhur fana ada fi dzulumati alla ilaha illa anta subhanaka. Ini kuntum minadzalimin. Mulane kula suwun yen nak kepengin parek pangeran. Nak iso khitab nganggo khitab. Mergo wong nak ngrasa parek iku nyebute engkau, ora kok dia tapi napa? Engkau. Mulane la ilaha illa anta, ora illa gua tapi illa anta karena merasa dekat. Ya Allah tidak ada Tuhan kecuali engkau. Engkau itu kan mukhatabah berarti dekat. Paham ya? Mulane istighfar ojo astagfirullah tok, kadang-kadang astaghfiruka wa atubu ilaih. Dadi wong yo tapi gue aja terus sok pinter, terus muni astagfirullah terus, tapi be angop. Enggak aneh, ngerasa hadire apa kok muni kok? Angop. Gue sing biasa wae. Walhasil akhirnya Nabi Yunus itu maca tasbih. Terus malaikat tuh karena enggak Allah ya rapati roh. Dari malaikat usul pengiran ini, ya Allah, saya ini dengar suara yang sering kita kenal. Saya dengar tapi enggak tahu itu suara siapa, tapi saya kenal. Malaikat itu buatan pengiran. Terus dari pangeran, dewi pangeran, iku kaulaku soleh jenenge Yunus. Dekne minggat tanpa tak kongkon, tak ukum, diuntal liwat. Tapi berhubung dekne kekasihku, aku wis ngomong ning iwak, wis nitahno ning iwak ora oleh mangan dekne. Bareng dekne tobat, fanata fi zulumati alla ilaha illa anta subhanak. Iwak iku mau dadi masjid. Jadi dekne perasaan dekne ning jero masjid terus salat, terus pokoke terus damai. Wiridan salat terus. Walhasil singkat cerita akhirnya dilepeh. Fanu bidzabil araq wa huwa mazmum. Fajtaba rabbuhu. Ya seperti ini wala takun kasahifil hud idnada wa huwa makzum. Laula anta darakahu ni'matum mir rabbi lalu bidzabil araq. Lalu bidzabil araq terus lepas dilepeh pas ning darat. Barang wis ning darat sehat dene bareng Mas Bayu sehat walhasil sehat. Dene rawani mulai. Perkarane krungu kabar nak kaume ora disiksa. Di situ ada aturan wong sing terbukti bohong kudu dihukum mati. Dadi rawani mulai. Mergo terbukti kaum iku ora disiksa. Padahal ora disiksane kaum iku mergo kaum iku tobat. Nah, di sana orang HP kan nggak iso terus HP. Nah, gimana kabar orang sana? Apa masih menunggu saya? Ya ora ono ngene. Ora WA-an. Ya ora iso chattingan. Wes. Akhirnya gak mulai, Mas. Kaum rindu, ya Allah, kapan Nabi kita datang? Disebut falau lakanat qaryatun amanat fanafaha imanuha illa qauma Yunus. Lamma amanu kasyafna anhum adzabal khizyi fil hayatid dunya wa mata'nahum ilahi. Dawe pangeran, ana satu perumpamaan kampung sing paling indah. Iku asline kafir bareng iman kasyafna anhum adzabal khizyi. Jatah siksa diambil. Akhirnya Nabi Yunus rawani mulai. Mergo dekne terbukti bodoh nih, jare ana siksa jebule ora ana. Padahal ora ana siksa mergo mereka tahu
Tobaté mergo nginceng Nabi Yunus ora ning omah. Piye iki jajal? Mulane kowe dadi wong lanang nek wae minggat wae. Iso wae gara kowe minggat bojomu wedi kowe ternyata tenang. Nak tak amuki jebule Ada kowe bareng ngamuk ternyata gak minggat ngertak tok. Jadi kadang minggat itu ya penting. Tapi tawasul mek Nabi Yunus, paham? Sing akibatnya baik. Jadi di barokati Nabi Yunus dongakno Gusti minggat sing berkah. Insyaallah digoleki ya ngerti. Karena problem orang minggat itu hanya satu, nak gak digoleki iku isen lho. Wis minggat jebule. Oh, paling memalukan. Ya minggat kok bojo jebule gak. Oh isen, minggat terus digoleki isen. Isen ra kan? Oh isen. Iku pangeran. Ya dadi pangeran nak ngersakno barang iku tetep kabeh dadi. Mulane ulama ngendikan ngene. Umpama aku dadi Nabi Adam, ora trimo mangan wit khuldi sitok. Tak pangan kabeh lha apa mesitok. Mergo aku ngerti barokah ning bumi nglahirno Nur Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Umpama Nabi Adam gak diusir, ya ora bakal nglahirno Nabi Muhammad, nglahirno afdhalul khalqi. Mane jare ulama, umpama aku dadi Nabi Adam sing ditakdir nglahirno Sayyidul Khalqi tak ombe kabeh, tak unta kabeh. Ben tambah cepet diusir. Mergo pangeran nang kersane Allah wis gawe Nur Muhammad. Saiki Nur Muhammad ning swarga. Didesain Allah sok ben mimpin bumi. Umpama Nabi Adam ra salah iku terus piye? Apa utak-utak ning swarga. Akhire yo wis ono hikmahe pangeran. Mulane sebenarnya awak dhewe swarga iku kudune gampang karek balik. Dene kowe nyemplung ora dikongkon pangeran kok liwat. Pangeran wis sapian wa im minkum illa waridhu. Kowe iku kudune ngliwati neraka. Kon liwat kok ceblok. Gak ono perintah ceblok ora ono, mokon wa im minkum illa waridhu kana ala rabbika hatmam maqdiya. Sing mesti iku liwate ora kok ceblok. Kenapa sih Anda milih lah nek misale wote ku cilik jare luwih cilik timbang rambut. Sing ngongkon liwat wote ku sapa? Kan miber iso. Kan memang ngono. Soben ana umatku iku ngliwati neraka iku gak roh blas, mergo terbang. Terbange kaya kilat, sret to. Sehingga ketika takok iki lewat neraka ora, aku ora roh neraka mergo terbang. Artinya liwat iku masalah mergo cilik yo terbang. Mesine aja tunggal malam akeh. Nek mesin tunggal sekali error kan. Jeblok. Sini misalnya puasa, sholat, zakat, husnul khuluq, sekian mesin dari error sitok itu. Ijen apa? Iso terbang. Lane jawabe Nabi Abu Bakar nate tanglet. Gus, ya Rasulullah tiyang Gus warga ngangge pinten amal. Sholat iso ngwan swarga, zakat, husnul khuluq, rumah yatim ngene-ngene. Terus jare Bakar, saya ingin punya sekian itu. Terus kali ini kamu akan punya sekian itu. Dari cara teori teknologi itu mesinnya itu double watt. Sehingga nek ana error sitok. Lah kuwi mesin sitok kan mau sabar tok wah rawan. Rawan. Sabar tok kadang ngeluh iku koyo mesin tunggal sing ning Papua ana segala error ya. Dieling-eling. Akhirnya walhasil Nabi Yunus niku rawani mulai. Sampai suatu saat ketemu tangga-tanggane ini dinteni terus mulai. Ternyata kaum itu mergo wis do tobat. Disebut falaula kanat qaryatun amanat mesti fanafaha imanuha illa qauma mbok yo ana kampung sing iman mesti ya dadi manfaat. Kayak kaum Nabi sinten? Lama amanu mesti kasyafna anhum adzabil khizi fil hayatid dunya. Lagi ge sami, zahire malaikat itu kan yo salah, wong masalah mereka seneng wong ganteng kok malah macak napa. Tapi gara-gara macak ganteng terkonsentrasi teng mriku, akhirnya malaikatnya apa nyiksa kan gampang. Jadi yo seneng efektif, ini malaikat juga seneng napa efektif, seneng praktis agak ribet. Bar ketemu Nabi Ibrahim menisa nyelesaikno kaum Nabi napa. Jadi sak jalan mboten napa. Mboten repot. Mulane cara kuno-kuno iku anggere ana tanggane mati, wah biasane ana meneh. Lah piye wis kadung. Wah, ya ora ana lha iku mboten niku kliru niku keliru.
Wa ahlakalan keluarga sira illam ra'ataka kecuali fa khafa alaihim qauma. Fa khafa mongko kuwatir sapa Nabi Lut alaihim ing atase para tamu sing ganteng kaumahu ing kaum Nabi Lut. Maksude wedi dijak sodomi atau dipaksa sodomi. Fa alamu mongko padha ngertekno sapa malaikat dhewe ing Nabi Lut annahum satene para malaikat iku rusulu rabbihi iku utusan pangeran Nabi Lut. Wa qalu lan padha ngucap sapa malaikat wa ta qabihim tar'an wa qalu la takhaf. Aja wedi sira wa qalu lan padha ngucap sapa dawuh sapa malaikat la takhaf aja wedi sira. Wa la tahzan lan ya aja susah sira. Inna satamne kita munat juga iku sing nyelametno sira bitasid wa takhfif wa ahlaka lan keluarga sira ilam ra'ataka kecuali bojo sira. Dadi mulane nek ana wong Islam pegatan iki ora usah kok nyek iki ana sanate sanad bilut ke pegatan ben apa bojone. Mulane pokoke urip iku ngaji ben ro. Sing harmonis ya ana nabi harmonis iki kathah sing pegatan nggih. Wis pokoke urip iku ora usah dijero-jero, wis biasa wae. Mulane kula niku seneng ke ilmu. Ilmu itu yang paling menyediakan segalanya. Yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mana ana wong saleh disokno macam-macam konten-konten apa wis biasa. Dhisik Nabi Yusuf mbek Zulaikha ya meh temak ra sida. Syaraté pokoke penting ora sida. Dadi wong iku wis sing apik ya ora nah sing tapi wis pokoke donya ngoten niku. Penting sampean niku seneng ilmu pun nang ngandel kula. Ilmu itu yang paling menyediakan apa? Segalanya. Mengenai jari Senawi Banten, bahkan orang yang pernah dikritik Quran dan menjadi asbabun nuzul banyak yang saat itu juga menjadi mukmin. Misalnya taruh saja gini, ada ayat yang dulu mengkritik Khalid bin Walid ketika masih kafir, tapi nantinya Khalid bin Walid akhirnya menjadi menjadi apa? Mukmin. Karena apa itu tadi? Quran itu mengkritik orang itu ya saat dengan keadaan kafir, tapi bisa saja suatu saat dia menjadi apa? Kodonya guru rubah. Nanti disebut pangeran apa? Laisalaka minal amri syai'un aw yatuba alaihim. Jadi kemungkinan dunia itu iso tetep ngono, iso wae to. Iso wae wong sing saiki mbok gedhingi kok ben mbok senengi. Sing saiki mbok senengi iso wae sok ben mbok gedhingi padha ora ro. Wis pokoke ora usah ngambil sikap di dunia itu ora usah ngambil sikap sing serius. Wong semuanya itu tidak mesti karena kita ada yang mengendalikan. Mulane dawuh pangeran seperti asawwahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah wa wallahu qadir. Iso wae wong sing mbok gedhingi suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa Nabi bencinya sama Wahsy? Karena qatilu Hamzah, dia adalah pembunuh Hamzah. Tapi Wahsy akhirnya iman. Dan dia bisa membunuh orang yang paling merugikan Islam karena dia bisa membunuh Musailamah al-Kadzdzab. Ya ora mesti. Lain nak gedeng wong yo aja pati tenanan, wis biasa wae. Nak seneng tenanan lah, nak sing mbok tenanan. Nak ora ya biasa wae. Biasa, yang seneng yo modal. Paham ya? Dadi nak mbok tenanan yo tenanan, nak ora ya biasa wae. Iku Quran, terus Quran itu menyediakan segalanya. Ojo kok wong saiki nek skupet ning wong koyo antipati. Wong Qur'ane nyebut asawwahu ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Iso wae Allah gawe kowe lan antarane wong sing mbok gedhingi, ataitum sing musuhan mbek kowe. Iso wae suatu saat digawe mawaddah. Kayak apa dulu orang Indonesia benci sama Jepang? Saiki ku teknologi nek ora kok Jepang Indonesia ora percaya. Padahal gaweane wong sing dhisik merkosa mbah-mbahmu. Kowe tak kei teknologi Arab Saudi ora percaya, digawe wong Islam ning Bandung ora percaya. Kudu teknologi. Kayak apa bencinya nenek moyang kita dengan apa? Jepang. Iso wae nek pangeran kersane wis diwolak-walik dunya itu diwolak. Kayak apa dulu kita muji Amerika, kowe sing ngebom Hiroshima Nagasaki sekutu. Saiki kowe gedhe. Soalnya menuju Donald Trump sering ketemu Raja Fahd belajar Islam. Sing roh sapa? Padha ora roe. Wis biasa wae lho. Pokoke asal wae ngono. Ayyaj ala bainakum wa bainal ladzina ataitum minhum mawaddah. Kenapa demikian? Ya alasannya gampang. Wallahu qadir karena Allah kuat. Bojo sing mbok lem-lem jare sigari jiwa, jebule pegatan. Barang pegatan kono ya rabi men. Mulane kudu mbok lawan, kowe kudu rabi meneh. Dadi ben padha kerene napa? Coba kono payu rabi ke gak payu napa?
Iku aja sampai. Kono nantok sing luwih ganteng kowe kudu entuk luwih. Ayo bojo kok kono entuk luwih ganteng, luwih makmur, kowe entuk luwih. Lah berarti kalah, cara perang wis kalah. Jadi pangeran nggih nabi macam-macam. Ana nabi sing geger mbek bojone kados Nabi Lut, Nabi Nuh. Ana nabi sing didukung bojone macam-macam. Mulane nek ana kiai ra didukung bojone iki wis ana sanate biasa wae. Ora dijero-jero. Wa ahlaka lan keluarga sira ilam ro'ataka kecuali bojo sira. Kabeh tak slametno kowe sak keluargamu kecuali bojomu. Bojomu iku bulet jare pangeran. Kanat ana sapa imro'atuka minal ghafirina setengah sange wong sing kena siksa. Wanusi balan tenasopno apa ahluka atau wanas bu ahlaka atau tenasope lafat ahlaka iku atfun krono ataf ala mahalil kafi ing atase mahalil kaf. Mergo kafi niku nasab. Inna sak temene kita iku munziluna. Inna sak temene ingsun wa munziluna iku bakal nurono kabeh bitafif wa tasdid munziluna munziluna ala ahliyatil qaryati ing atase penduduk iki desa. Ingsun nurono ritsan ing siksa ada bandhe siksa minas samai sanging lain. Bimas bab perkara bil fi'li dikse kelan kelakuan aladikang kanu kang ana sapa wong akeh manane ahlul Qur'an yafsukuna dadi fasik sapa wong akeh bi sebab nglakoni manane mereka salah siksa karena perilaku yang menjadikan mereka fasik. Ini ku perilaku sodom bisa bagi fiski himdai kelan sebab kefasikan mereka. Dadi sing dosa niku masalah seks niku kali iki. Zina ambek wong sing ora halal utawa melakukan zina mbek napa sejenis. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha. Maksudnya ojo sodomi tok masih lesbi pokoknya sing sejenis. Cuma karena lelaki itu sing aktif terus sing dibahas Quran sing nawa aktif kau lanang. Walau kotarok nalan teman-teman ninggal ingsun minha sangi hadil Quran ayatan yang ayat bayinatan ingkang jelas. Zuhirotan tegese ingkang jelas. Ia kang utawi ayat iku asal khorobi iku sisa-sisa kerusakan kaum Sodom. Jadi mereka saya tinggali ayat manane bekas-bekas nak bumi kualik iku ijek. Yang terkenal saat ini jarene ya teng Sirdan uli komen maring kaum ya akiluna kang gelem mikir sapa kaum ya tetep baru nanti sing kang gelem angen-angen sapa kaum.